Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat gamis penampilannya kayak kok gini permisa gini mbak Nina ketak gue kiri sebentu mbak no kalung nek di duit nek di calangin di sini apa lah pin nenek apa lah pin anggu apa aku anggu apa oh lah bajul Rafa nanti Fa bocah kuwi jane ya Allah kok sampe cepet-cepet tiba opo anggo lho apa jenenge anggo sing sekupi ya kok nganggo sekupi iya aku tak nggo ngene mbok nggo apa ngono enten enten ya yo wes ayo berangkat nang gone Maseko gone Lek Sri nah aku duwe rot dimakan kok kono. Suwi gak tau mbek Rosi kiri iki. Yo. Jare es ku 50.000 ya, Bin. Opo, Rosi wae. Oh, 50.000. Ya blok 50.000. Anu wae, sang kok beras kok perang-perang solo. Pe melak aku ora. Ayo. Seneng ya acarane iki. Cah kuwi jian tenan kok. Karo unboxing lho, nggih. Apa tangguh pak buka nenggone Lek Sri karo tinggu tripote yuk berangkat neng roti dari Mas Aim ben dipangan kok kono sudah sampai di tempat Mas Eko eng ing eng wes dang assalamualaikum Lek Sri cara jowo badrun wes iki tempat Lek Sri Rosi nanti be. Say. Halo Ren ya. Lama tak berjumpa. Bagaimana keadaannya bos? Sehat. Bagaimana keadaannya? Sehat sehat. Alhamdulillah. Yuk yuk mubeng roti yuk. Bersama pacare. Ayo. Ayo. Kalau jenenge sapa lali aku? Jenenge saling. Mbak Ida, Lek Sri ning ndi genek kok ngono? Sri nang angkringan iki, Mak. Loh, ki dinane apa? Repa nang Malang. Repa Eko. Bukano kae kok. Bebas. Kalau Lek. Kotor, Pak. Lah Lek Sri ning ndi? Iyalah kok di bulan balene ning. Buka no ki mau lek tuku, buka no jajal. Oke bos, iki nekene bos, bos kiu. Ayo bos kiu, duduk manis, kita santap roti kita, oke? Oke bos, duduk manis. Oke bos. Salim. Mubeng roti Mbak Ida, buka Mbak Ida. Oke. Nah. Oke, okay, gerak-gerak. Buka kok, jajal ki mau tuku kok. Jajal apik porang. Ngapain aja lah? Mama. Si. Mbah kok celok mbah kok. Mbah tak celok. Nang kamar. Mbah roti bah. Nang kamar. Roti bah. Roti bah. Mbah tuku regane piro kok, Sirit? Ki 300 ngomongnya. 300. Lah pangan beda? Nggih. Ah, bersama Mbah. Mbah Taudo penggane udung kaya ulo. Ya sih, nang mati. Wis toh, Pak. Kowe kok menjungak wermak. Ya Allah. Makan sih mubeng sih. Bagaimana keadaannya sih? Sehat. Alhamdulillah. Soteng Mbak Ida, Mbak Ida tak kon jajal nyoteng. Iso apa rasa iki iso kabeh kudu kaya. Ben latihan sok ben ben gawe YouTube dhewe. Yo, kasih Rosi. Wis iya. Yo, kasih Rosi, Rosi, kasih Rosi, kasih. Rosi kasih, guys. Rosi. Iya, iya, nek kuwi yo tetep nek tas e. Angger anu ya nek tas e ngono kuwi. Kok Mbah Tok kasih Mbah Tok. Maringi. Lek. Kok sik delok dhisik kalau. Apa opo iki, Dik?
Ijak napa Ida? Tuku tripod. Tripod. Sing digo bergejere abang kok yo ireng meneh lah. Tak tumpet ning kene ya. Tuku dhewe. Tuku dhewe lah. Lah nune ge enek kancure. Alah lha yo. Ndure kuwi yo gak ditukokno. Enek. Sitok tok. Iya mok sitok tok. Heeh. Gak tuku takon tuku sing rondo akeh ngono iki mergo cepet dicap. Tapi rontok pengkoh kok ketok ya. Pengkoh dia. Kenapa? Iya, lah sing pengkoh apa yo anune yo kuwi. Kuwi rekone lah dia. Iya, ya jal kutek ora. Lho, sebautan iki karo ngene lho, Dik. Iya, Dik. Wes ayo dikarang dhewe. Nah. Nah. Ora yo tekel no. Heeh. Iya. Mas Arifin hilang tiga gerandong kayak untung lo. Untung meringis, meringis. Kita masukkan ke lalu di Arifin. Arifin juga nggak ada Rene. Biasane ki ora kok, ki biasane ya kenceng ini. Tapi kok ora iso kenceng. Wis enak. Rene. Rene. Oh, yo tunggale. Arene. Suwe ra tau mbek Rosi. Piye iki bakal sekolah apa ora? Sekolah. Sekolah piro? Sekolah piro? Sekolah siji. Kelas siji. Mau mangan ambek apa? Akeragem. Ambek apa? Ndek mangan. Rotine enggak dipangan ah. Ndek mangan mangan. Doyan apa ora? Doyan. Wala iki ambek rawa bensinnya. Basa apa apa apa? Mbak Sri wonge ning warung. Jan aku yo pengen nang warung iki kok. Ayo Mbak Ida mbak aku rono. Ya ya ya. Ya ya ya. Assalamualaikum Beko. Ayo ayo. Blengerin dene. Ayo. Panganan-anane wis go pecel. Blenger Mbak Ida. Kalau ngomong kono toh kowe blenger. Karena kita adalah artis sekarang. Eling ae. Sekampung ngono lho. Genten sekampung ngono. Aja sekarep. Tekoki Rosi ki tekoki. Nah, mbek kowe kan lulut. Pawange ndekne iki. Sekarep, aja sekarep ganti sih. Nanti naik toh.
Lagi ngomong. Ya oke okay, kuat. Bapak Ami jek bergawe apa ora? Mergawe ya, golek duit. Golek duit. Mobil pesen penak yo atan pin penak ndi karo mobilku. Tak iso penak ndi. Mobil iki ambek mobil Mas Arifin. Lah penak ndi mobilku lah umur belum malah kok. Kak penak. Kak penak piye? Penakku. Mobilnya bisa penak. Apa kita tumpak no? Alah nanti naik toh. Ora, aku tau tumpak no ora. Dijak syuting ning kene ae. Engko ora dijak neh kowe bingung. Iki kok tak dulang walah, dulang kok. Si. Mobil Mbah Dame sampe mobil bose enak ndi? Enakku. Mobil aku bose. Enak ngene kok. Wes ning kene ae iki lho maksudi. Kok bom kae roti? Bu, rene bu. Sopo lek wis. Udunge mamane rampet tak mbok. Sih. Lah kae apa kalu? Mbak jeruk paling mbok. Masakno kok pegel. Rene to si. Kae lho. Hei, Rene ya. Duh. Piye kuwi? Iya. Cukup kan aku. Ya, sikile jarine. Cari piye? Mau kamu nih piye? Tiba. Tiba-tiba nih mbak piye nih mau? Mau ke Sandung mbak, betul ya mbak Ani? Akni kan Akni ini. Mbak, kita makan. Wah, jadi semua nih. Tapi yang sedap ini Yoni. Kena tak tambah nih. Enak Yoni. Rene, tambah. Karena si, Rene, ayo. Karena. Kenapa emangnya? Bar tiba. Karena ndang mangan to, Pin. Kowe jan cungok kene lho. Ayo, Pin, makan yang wesal. Heeh, wes ndang makan. Wis, ndang mati wong. Azan. Ndang dipan. Bature iki ora nek dandang, ndekne yo dandang dhewe. Wes ndang mani. Kelepin. Ini tani. Iya, Dek Rafa mimik terus. Nah, angkor koro. Lah, mbok kon mimik apa? Mimik banyu iki. Dicampur. Dicampur apa? Dicampur telur. Untungnya kuwi pedes sih. Untung piye? Aku gak ampun. Akni, tak walah. Piye le? Ada silet. Ada apa? Silet. Silet bonggong. Ini silet apa? Itu. Sakit naik. Kok hilang? Salah aku. Hilang tadi. Sekarang gitu kok. Wes nanti pani. Nanti ini. Nanti tak nak petole. Oh, enak benar. Rafa sibuk lagi mentel lo ngeri kyo. Piklo, piklo, kelasnya. Untuk aku ada petar. Ah. Eh, namanya. Oh, tenang. Ya, bang. Mau teprene. Mau teprene. Oke. Nah. Ini piye? Pedesne. Pedesne kok. Dasar rene, pedesne. Kak, ande mengguri yo. Kak kita. Ande rono lho. Ande rene. Nah, kayak pacar makni leh, kayak leh. Iya. Yeah. Pacaran mau? Oka. Pacaran apa? Alvin apa Rosi? Rosi aja kembar lu orang tuh. Iya. Isin ya. Oka gak masih kok nakal ini. Gak ada masuk, gak ada masuk kok. Tangan enak di sini. Ya, Mbak Ida napa napa wong kota panganane roti kok biasane. Pin ta pan pin. Weh, iki celok to, celok mimi. Apa? Wah. Hei. Iki mimi terus. Napa kon mimi apa? Ora mesti banyu. Dikit.
Main bersama Aska pacarero sore anjay. Wes, demam roti kak Aska. Ayo kak. Kak, demam kak. Yo, wes, nanti mam, mam neng, nah, kak, kamu kan rong mame kak Aska. Kono si, si ato si. Kamu lah apa? Terus si, terus rong terus. Ya. Wes, roti nanti mam. Terus si ato, si ato. Enak lagi. Wakni pun tak pentol piro kemoni, kemana tak pentol pirani? Kabeh. Ya Allah, ini pentolnya tidak no agni guys. Durian pedes. Ayo, mah aku naik unuk ini tak sunati pak engkau. Apalagi mau nih ya? Sudah, lengkeng. Guyu ya. Kak, enak kak. Terus kak, Mbak Ani. Enak, rasanya rasa apa kak? Pandan. Pan? Pandan. Ini jenisnya Kevin, iya Pin? Kevin apa Dapin? Alvin. Alvin. Kayak Aska. Jadi AA KB. Kayak Anir. Anir, ini An. Anir. Halo. Nani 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 Pringis. Pringis. Untune gek enek, guys. Padha ndek kowe untune. Lah Alvin. Kae Alvin iki Aska, iki Agni, kae. Rosi. Saiki nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Ada lima rupa-rupa warnanya, merah, kuning, dan biru. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Rati, Rati, Rati. Rati, Rati. Mau-mau nih lu, kasih tangan. Dila, mana? Dila, mana? Dila, artisnya kita, guys. Dila, Mardila.
Bagaimana Dila? Makasih. Makan, ayo kene. Nasi pangan. Pangan Besti. Wes selos pokoke. Oh iya, kene sapa aku jenenge? Papa. Sapa? Papa. Arel. Papa. Mbak Ida dimani, weh. Pokoknya sempetin Mbak Ida dimani. Lulu. Oh, sempetin Mbak Ida. Oke, penting makan dan makan roti. Jenenge roti bolu pandan. Weh, sama apa? Wes. Roti gak makan Rosi. Rosi gak makan apa lo? Mas Warak. Oh, Sarah. Super Rosa. Loko mantuk ya. Raka. Oh. Alvin, Raka. Terus sih bal-balan sih. Kono. Ya Allah, aku pentol 10 dintekno luwih ngene. Masuk godi-godi. Entek. Amoh-amoh. Lesu apa urung mangan? Wis mangan, ge, tapi iji duyan. Aku duyan iki kok. Wis, wis ya? Wis ya? Wis sudah? Sesuk kita serbu ya. Oke, tinyale Damis, kita menyerbu makanan-makanan. Makanannya ada yang dikasih permisa. Ayo, Bang. Wah, rasa suwe. Ngene Damis kok bakal digoreng no eneng. Apa ayo? Kowe enek marik-marik ditunggu. Yo. Jam berapa? Pokoknya timi lek Damis ki penghabisan iki pokoknya. Mangan jajan ya, sesuk ya. Dadak Mas sing dikirim opo, Bung? Anak dhewe. Gila mar gila. Yo wis ngono ya, wis penting dino-dino bolo-bolone mak yo ngene iki ya cilik-cilik. Oh lah, kita mimpi udah dengan kirek ya dok. Iki benda hilang loh. Ya wes kan nggak harus tuh tidur nggak buka buka panjang berwarna sudah resmi sudah resmi cedak rezeki net di tanah lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih biar mau kalau cilik tenis pinter-pinter jam itu udah nolak langgar gitu. Ini pantainya langgar rame gitu. Jadi nek sak iki nggo ngarepe mak iki anu apa karep omahe ngono kuwi sepi. Halo, Mam. Awas, ketek.